Jo jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Ya, ya. Tak nggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula Kang Sawu aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kajembel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? Wis kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kenaman apa goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi ya Prabu Ndarawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Koko Prabu wonten dawuh Yai. Sapengeripun Koko Prabu Ndarawati dereng kemawon kula munjuk atur menika kadidene sowanipun Petruk Kanthong Bolong Sumawana Bagong. Ladala. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Mesinipun Petruk sowan menika tartemtu wonten wigatos. Badhe dipun aturaken patuhe Prabu Darma Aji. Ing mekaten punten timbalana Petruk wigatosipun menapa? Menapa saking pribadinipun Petruk piyambak menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika pun Kakang Semar. Yayi tumuli katimbalana ing Ngrakandya ngangluaken jangga nilingaken karna midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka. Koko Prabu kasinggihan mekaten Petruk Kanthong Bolong Rarja sapraptamu Panakawan Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing Lodoni dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manu. Sewu kalapatan diagung pangasama paduka menawi wonten kiranging tata krami anggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mangabekti kula katur sinuwun. Nyaya Petruk Kanthong Bolong ndak tampa. Pangestuning Sun Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Prayoga nunggunmu ngadhep ngarsaning Sun sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha rarja sapraptanira. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata. Nyaya Bagong pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Diprayogakno anggonmu sowan Bagong. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk Kanthong Bolong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Bagong dak tampa. Pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong slamet tekamu. Wilujeng bekti kula katur Den. Ya tak tampa. Prayogakno nggone padha ngadhep. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Panakawan padha rarja sapraptamu Petruk lan Bagong. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Prayogakno Panakawan. Nun inggih mboten kirang prayogi. Nun inggih mboten kirang prayogi. Panakawan sakarone padha rarja sapraptamu. Wilujeng bekti kula katur Ndara. Iya iya. Pangestuku Tampanana. Nun inggih. Bagong padha rarja. Pangestunipun Ndara Rakanu Nekula bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Terus kok kaya kurang siji ya?
Mbok menawa ora mangkat, ora sowan, mesti ana bab sing wigati. Wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe. Wong awake dhewe iki ming batur, awake dhewe iki ming Panakawan. Ana priyagung sing ora tindak sowan ngersane Sun Prabu Darma Kusuma iki mbok menawa ana bab sing wigati. Mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bab awake dhewe diutus bapak sowan ning negara Ngamarta. Siap. 87, 86, 86. Ngawur, urung-urung kok wis 87 denggonmu. Kelahiranmu. Panakawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa Panakawanmu ora gage matur marang panjenengan ingsun. Kepareng munjatun saha paduka Gusti kula sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten. Iya Petruk ora dadi ngopo nun inggih. Kepareng radi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun. Iya Petruk ndak keparengake. Punapa ta mirah ingsun priyaten waspagung mijil tudatan bo karya sangkang rinemekan Gusti gelung rena sak sekarnya Saya kalapatan pun. Ngabdi tadah wadana sinuwun. Petruk gantung bolo. Kena ngopo kowe teka tumuli nangis ana ing ngarepanku Petruk. Petruk gantung bolo ngopo? Sowan ngersane Kalendra kok tumuli kowe ndungkluk lohmu netes ana ing jlambrah. Kowe nangis Petruk. Nangis. Oh, yang ngene kok madang. Ini iki ya nangis. Lah nangis sebabe apa matur? Ana abdi sowan ngersane Kalendra nedeng sini kok nangis ki arepe piye? Iya mboten kuat. Ngraosaken lampahan sing sumadang wonten ing Karanggadempel. Petruk eneng apa? Mugi dados nek kawuningan sinuwun. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Kula nderek atur wuninga. Petruk matura. Ora nangis Wegeng. Ora iso nangis. Aku wis kentekan eluh. Lah ngopo? Kanggo nyauri debt kolektor. Ora lucu ta kok. Aku ndak guyu. Mugi dados nek kawuningan. Bilih dinten semangkene ya bapak niku gerah. Bapakmu lara. Nggih. Kok sira ora nanting kelawan wong atuamu nyuwun priksa larane lara apa? Lho lah iya. Ing atase kowe iki anake Semar kok ora tareng karo bapakmu ki lara apa? Yen pancen duwe lara ditambake, sowanke pendhita Brahmana Resi Winasis. Goleke tombo, kowe iki anak-anak wis gerang-gerang, bapakne lara nangis. Kaya bocah wingi sore kaya bayi. Kowe iki wis tuwa, Petruk. Kowe wis gerang, kowe iki anak-anak. Sing jeneng wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak, nek anak-anake padha mentas kabeh. Nek kowe iki isih bocah, kowe ditulang karo bapakmu, ditetah karo bapakmu, diajari nulis, diajari maca, diajari srawung. Ning yen kowe iki wis gedhe kaya ngono, kowe iki nanggung karo wong tuwa.
Ora wong tuane bareng wis tuwek lara, kok anake malah krembak-krembik. Kowe kudu mikir. Nggih. Kula ya wis ora kurang-kurang. Ning kula nangis niku merga larane bapak niku mboten baen-baen. Lho, ora baen-baen piye? Bapak niku wis ora iso omong. Cangkeme perot. Ora kok. Ora. Bapak mboten saged omong, bapak niku ming teturon teng ngamben mboten purun mandhap. Nuwun sewu awake anyep kabeh. Mongko nek didumuk dadane niku jantunge isih enten isih dakjuk-dakjuk. Ning pun mboten purun omong. Mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Kula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu. Puntadewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawanipun kula kalih Petruk nyuwun sumbangan. Ngagem resake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya, Tru. Oh, apa? Heeh. Kowe wingi ora melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal. Sing terakhir bapak kudu cek son. Jackson menyaki cangkemmu niku sinuwun mongko sareng digunggung kalih dokter kandungan niku totale kathah sanget mila sawanipun Petruk kalih Bagong wonten negari Amartana sepisan ngaturaken soprosal apa Gong? Soprosal proposal kali prokol niku nyuwun pengayoman ning sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken bapak gerah menika mboten bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anake niku jebul iso nulis layang. Bapakmu nulis layang. Nggih. Tulisane dhuwur dhewe menika Kertanyana medhot janji. Masa bapak njaluk lagu terus? Ora. Tegese iki medhot janji karo anak-anake lho, Gong. Tulisane Petruk karo Bagong dalam kurung. Iya. Tak kongkon ning negara Ngamarta aku iso mari nek Pandhawa rawuh ning negara Ngamarta sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Ngoten niku. Lho, wis ora nangis kok bali nangis. Lah wau maca layang kok. Saniki pun boten maca ya nangis meneh. Iya, terus sowan kula menika namung badhe nyuwun usada saking Sinuwun Prabu Ngamarta sakadang-kadehan. Sakadang-kadehan supados rawuh wonten ing Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahipun sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo wonten ngandhapi ambak menika dipun tulis NB. Iya. Nek Petruk karo Bagong ora iso mboyong para Pandhawa. Good day. Good day. Good day iki panganan e. Heeh. Good day. Ngoten niku. Terus wonten lambange gendera putih tulisane lelayu. Niku bapak teges nek kula ora iso mboyong Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel. Niku bapak wis pamit mati. Alhamdulillah. Oh,
Muni piye kowe? Muni piye? Kok meleset terus nek anakku, nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak ki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak ki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Modar saiki mongko larang. Didol ndasmu iki, Pak. Nek tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndas ki. Kowe kandhane ngayal senengane ora. Boyo santai. Nek pancen dipestheke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh, dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek kok bapak ki isih iso nganu, apa isih iso bergerak, kowe golek mangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe, petruk bagiane semene, garing bagiane semene, bagome, terus dicap nggo jempole Semar. Duk, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Masamu anake sapa? Ha iya ning ya kowe kok bangeten ora. Rasa ditangisi, wis men ra apa-apa. Ora mung Semar kok. Kowe iso ya ngono to. Kowe iso nek tuwa saya tuwa ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku iso saya tuwa ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara. Terus engko malaikat tekan njabut Semar. Wis awak dhewe ora iso nggodheli, bakar ngulyak malaikat. Ha. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sik gong aku tak matur sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel, Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro, krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa merga nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangriyen Sinum Prabu Ndarawati mboten lenggah teng mriki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung ta ngapa ta? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapa terus nyapa. Nyapa kampleng modar ora. Kok iso diasta Sinuwun Ndarawati? Ya merga Ndarawati ketaman pegebluk. Terus critane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sada arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk Nekula ya mathuk nanging Sedewa ingkang darbe atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sada. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara. Iya. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petro Jaja muntap lere kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Hidup nyomangolon caka wadanani rombranang Ngapa Tru? Menengo saling perkara iki. Lah kok dadi kaya ngono kelakuane.
ngendelke le gagah, ngendelke le rasa, ngendelke le sentosa. Ah kok mentala karo dulure dhewe. Ingkang mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok merga saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Ora gagas kuwi kulawargane, ora gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa? Betok, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medhun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduwuren. Sok dikepras gundulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya. Aku klerune nggo napa? Luputku nggo nendi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Ndara Sedewa? Merga Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampeyan? Apa sampeyan ki rumangsa bener dhewe, ya? Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampeyan bener, tumrap wong liya ora bener. Benere bebrayan niku saiki iya, sesuk ora, saiki ora, sesuk iya. Niku owah gingsir. Bener sejati niku benere sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngetungen bener ora tumrape wong liya. Ndara Sedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampeyan. Wajibe nek beda ibu karo sampeyan, sampeyan niku ngayomi karo adimu ku alon, tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur semenang-menang. Sedewa, minggat. Ngoten ta, Pak? Wah, ora wae-wae. Iki kula maksud tenan iki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliting Pandhawa niku dumunung tanggung jawabe ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Merga ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa 5 dibutuhke karo bapak supaya rawuh teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Ndara Sedewa, mula nganti Pandhawa ming jangkep papat. Nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon soang teng Karang Kadempel. Bapak sedo, tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho, mbok dipersake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ah, ora ngerti kenthang kipuling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ndara Sedewa ora ana, pustaka Jamus Lima Sada ilang. Digawa Ratu Ndarawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja gawe cintrakane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Lima Sada karo Prabu Kresna. Ada? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tiolot apa? Tielot. Toilet. Tielot ora. Ngarani kleru kok ora. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Ya. Tak nggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kadempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? Kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kan aman goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi ya Prabu Ndarawati. Kon dadi seksi. Seksi yang
mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Bedak. Makan pitik. Iki kepiye? Ora kepiye-kepiye. Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pira tru? Pirang dina foto pirang dina? Manut, sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing Candhe Ayu. Wonten ing antara iso ketinggal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel terus terang terus Philip kula pokoke wangsul teng Karang Kadempel matur karo bapak. Liwat ngendi kok apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya Kertanyono. Cakepane ngono iki ta, Tru. Lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak. Andake bapak Pandhawa Raja Raja ora komplit mergo gegeki benere dhewe, Pak. Piye, Gong? Ayo wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora. Karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka Jamus Lima Sada diboyong sinuwun Ndarawati. Heeh. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Mulane kuwi. Ngene wae Tru kowe sangu ora? Sangu. Dikumpulke ayo tuku pethi. Heeh. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen ndek cita-citae, Tru. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ora gleleng. Loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngomong apa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Bola apa-apa karo duit ya, Tru. Ah iya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Tru. Ah iya wis ben. Wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midhanget ature awake dhewe Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi rak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, Pak, Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Lima Sada ilang terus. Mantane terus pendono. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi apa kuwi lho? Nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit. Nek mati terus disetrum dadane. Jeduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedelo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Tru. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak ki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik ki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo nek wong tumindake apik. Lah kok bapak ki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iki urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane?
Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek negara Ngamarta aku ora seneng nek geger karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandros Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak mbuh kanane bapak engko mari apa matis wis pasrah sing gawe rep yo mangkat bae terus. Udus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ha iya. Wah cilaka iki gong wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tenguk-tenguk ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Ndra. Kowe nang Ngamarta gawe kisru. Nyo tampanana dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora satok tetah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak tau kowe sing nemtokke lakon apa piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho. Nuwun sampun Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora? Dinuta Kang Rama ora? Modar. Ora. Ning diutus Prabu Puntadewa. Kon hukum gantung karo kowe Pedro. Kono minggatno? Kono minggatno? Senengane ngedeg-deg iki ora. Wedi rewe. Ayo wedi kok tuku mati ora wedi. Mula takon sing apik. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Modar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Pedro. Mergo aku ki nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampanana Pedro Gong. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nemburi kowe tratapan kok. Apa meneh kowe? Tru, Nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Karkaca Ndara Antarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Mudhar kowe. Karo Bagong, mudhar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis jan cilaka iki wis. Aku padahal wis kapok, wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki rasa dadak glu, tangane wis mlebu sak, njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Aku iki wong duwe jati diri arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tak utak-atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih ta? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Waduh. Piye, Gong? Ah ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Karkaca, Ndara Antarja. Ah terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok elek-elek. Aku gampang malik apa nge? Oh men. Oh sak karepku to. Ha iya ora.
Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke anu Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndarantasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teka. Sapa iki? Madani aku. Tis. Wah, ana Werkudara sijine hidak cangkemmu cerot. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gowa gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Cangleleng ya wajake. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae ya, nggih. Iya to ya? Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye le sedakep. Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku bathok. Wis. Nah, apik Mas. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko wis ora usah omong jeneng wis semedi kok omong. Wis ya ning. Wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjangkaku terus. Tete prani manganak hanung paricata. Balume mbak lamun mambeng lerombak ing samudra hangrok. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Kelora Petruk kantong bolong Sumawur Kelora Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Iki ora gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih Petruk. Lho, napa kok wis malih to? Ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kaya ban gembos? Werkudara ini arep omong mesti. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba.
Gedhekke sithik, ngono njebluk. Ora. Kok rajek. Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah. Onto sendok. Wah, tutuk modar kowe. Anakku lanang, onto sendok. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampanon. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pak Di, wih, jagat yo pada jagat pangestu karo. Nggih, Antasena nggih. Wah, Pak Di mandur aku ngaturke bekti katur. Yo, tak tampa maksune Pak Demu tampanono. Lah gegem dadekake jimat. Adikku Di, adikku. Waraku Udara. Le ngerem ki wis. Kula bali kok das ora. Bulet iki. Nggih. Bulet iki. Kurang gong ndak konangan. Iya. Bulet iki kekengku. Yayi padha Raharja. Beda. Lho. Aku karo Raharja beda. Aku Werkudara Raharja bakul bakso. Kowe ora kena sembrono lho, nek sembrono konangan. Iku nek anak-anak tekan kene, Kakang Raja Antarja tekan kene, ledho ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Yo. Aja lali. Aku gampang lali ya. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pak D, Baladewa rada mundur. Semantel. Jenananggan. Loh, Werkudara ngapa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe ki edan kowe." Petruk Bagong kuwi abdimu. Nek arep tak cekel ki sing ngakon sapa? Ngono nek kono muni, "Kowe ora ngawuh iki wakmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok kitoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kondur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Werkudarane mumet. Gathot. Piye? Gathot. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono? Tutuka. Do ngaturaken bekti kula Kunjawa, Gatotkaca tak tampa. Pangestune wakmu Mandura tampanono. Kula pendhingga jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus. Gatotkaca. Tak tampa. Pangestune Bapak tampanono. Sing ajeg.
Iya. Negarane gagal. Kaya menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo wamu Mandura iki piye? Kala wau paring dawuh kula supados nyandet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kose, kowe aja ngawu gawar ngawur. Sing ngakon kowe nyandet ponokan Petruk Bagong iki sapa? Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lah kok dadi kowe apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandet Petruk karo Bagong iki nalane piye coba ta. Kala wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho, edan, mengkari papat. Iki monggo wonge 5. Iki. Lah kok menjadi papat? Ing Paman Sedewa Kesah Adrih menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora nrimake lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Kadot wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora, kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku, kuwi ponokawanku, kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki merga pamudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ngajek suarane. Angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kentut-kentut lha aku. Aku wah ngono dus. Mulane kok aku kok iki kok mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik. Hah? Aja gedhe cilik. Aku alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo ngono gedhe sok cilik. Ora edan, iki ku Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nak aku wangun. Iki sandal ora kan kene. Wah aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Semendra. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati suarane sing ngajeg. Iya. Gedhe lho. Oh, Truk. Grup yo andrep. Kae iki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngono ae. Kae iki tes larang-larang bayar larang-larang pendulanan. Heeh ya. Ayo. Nek Ndara Antarja tekan kene ngati-ati lho, Gong. Sembah pabekti wa Mandura ya Antarja tak tampa pangestuku tampanono lho pendika jimat maripin daerah ning kasantosan Rama Kyai kula ngaturaken bekti Rama Kyai yo Antarja tak tampa pangestune bapakmu tampanono lho pendika jimat maripin daerah ning kasantosan ki menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warna ndi madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh glibete Petruk karo Bagong.
Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to, ngono to? Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya sadar aku. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe yo padha karo karepe Gatotkaca? Nggih, mengkaten. Dian. Iki mesti ana wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja. Weh, lah dalah kok kaya ngene lakon. Wis lunga? Wis. Wis lunga wis wah. Aku iki lek ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gede. Mau gede kedep ya iso. Wah. Asane kok wis dinteni kene iki awak dhewe lek arep badar sok kapan? Wis ora apa-apa ora ngerti. Gus, Ndarantasena. Piye apik saka njero bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik. Saweruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel Nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene Werkudara. Wah, iki menungsane sing padha rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Pancanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon kacamata kok sapa nyono. Ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semikir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorira. Piye? Aku ra ndek kuku, tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk, ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sing disuduk pas nggo dodone bapak. Penyuk terus diratake. Wah. Membahagiakan. Wes. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye Werkudara kok le mlaku itak-itik. Kaya Bagong ora. Pokoke do dinteni kene sik. Yo, nggih. Kok mundur apa? Kula menika malah bingung wae. Bingung piye? Menapa Kanjeng Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku mung pengen weruh yen to kowe iso mrimpih karo Petruk karo Bagong. Lah malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kok sik Werkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur kemawon. Bloko suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai.
lenggah wonten ing mriku maring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Pit. Lho. Lah apa ana manungsa sing madha rupa karo Baladewa? Sanjahe pula blek lanat kuku karepe dhewe. Werkudara aja menenge. Lidah ujane wong daplok menungsa ora tatanan wani madha rupa karo nata mantura Prabu Baladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Nggara, kadangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Kok jlamprong? Aduh. Baladewa. Kakangku apa? Iki kono Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Idak dasmu. Baladewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, ning kene wae. Kecut cangkemku. Setan karepe dhewe Werkudara. Apa? Lagi kok menungso. Buku arepe dhewe aja ngawuh gawar-ngawur. Iki nata mantura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing memba rupa. Wah, ngaku kowe sapa? Aku Bagong anu ngomong. Wah. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe gredel mengko modal dening aku, Pak. Wah! Apure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Nggih. Aku wis disikep, Truk. Ngati-ati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang ki tak sambi omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangkis-tangkisan ki iso suwe. Kadang lo tak nggo mikir liyane lho. Bal-balan apa ngopo? Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Anakku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi. Lah bali piye? Pole dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu.
Cah ndasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo aku. Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Liposada mbok wenehke Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong pustaka Jamus Liposada, sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero. Kaya nglelengi ra jamak-jamak. Dadi Werkudara pisane sapa-sapa ditendang. Ndosena. Apa, Pak? Duwe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu. Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Mak cilik tok tunduk ya lara atine padake ora. Ndosena. Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen. Wasu. Kowe senengane ora bebeda to, Gong ora. Kangen ya. Ya engko tak temokke karo ibu. Nan, ora. Tenan ora mempeng bae. Oh, iki Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Bareke aku wegah ning kene tenguk karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. Yo kene, bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Oh, ora rasa tekan esuk arep ngono kuwi malah entek-entekke ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nyenengke tenan. Wis, saiki bapak piye? Wah, yo. Ya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula wektu dina iki rampunging perkara iki kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae Baladewa wakmu Mandura Gelut. Pakde. Sabar, Pakde, sabar. Wah, kuku karepe dhewe maros paling jajaran. Sungertaning bawana, Strayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Baladewa suka hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar, Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to menungso ra tatanan. Kowe bayi gawe mirane wong tuwa. Kowe sik to ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkerono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja. Agine ra wani ora. Ah, kandhani ngaya. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Ora iso kuwi. Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, rak tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari, Februari, Maret, April, Mei.
Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono kowe kudu ganti. Weh lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo wakmu Erawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe. Nek tak pisah ngene iki cilaka. Iki ana sunan ora. Arep marani karo wakmu Erawati. Ora. Kowe tok senengane ora. Yo ganti. Wah, jan mulai kula dadi napa meneh? Dadi Lur Abimanyu. Rasah. Abimanyu ra melu apa-apa kok. Edian edan yo men. Wah, Antasena piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Lho, sik dadi Werkudara masa Bagong. Lah, setan tenan kowe iki nyang-nyang wong tuwa. Men Bagong kok dadekke Werkudara. Nyatane ya iso do rukun lho kae. Do mlaku bareng nyatane bapak ya ora nesu kok. Bapak wis rumangsa keluputane nggone bapak nalika semana ngiklasake pustaka Jamal Simasada karo nundung Mak Cik Sediwa. Terus men do tekan kene sik, Pak Di lenggah kene, Bagong men tekan kene, bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo. Werkudara. Wis to Gong iki apa? Lelinggo kuwale Ndara. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi ngopo kowe? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kowe. Pindah. Masa ketapuk terus. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik Werkudara? Yo. Baladewa Kakang. Ya Werkudara piye? Ku cangkem iso meneng ora kuwi? Wis malih dawang sing Baladewa Kakang, Baladewa kakangmu apa piye? Mboten. Ah, ya kadang ketonto ya, Truk. Ah iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pak Di, aku tak matur karo Pak Di. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Cilik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Cilik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa, utawa piyai sing muda dhewe ya suwane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Cilik Sediwa. Mula ngendikane Mak Cilik Sediwa perkara pustaka Jamal Simasada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing membanata Ndarawati. Lan saiki wis lakon nggawa pustaka Jamal Simasada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Cilik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Jodipati. Merga sing nunduk Rama Jodipati. Nek perkara pustaka Jamal Simasada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndarawati nggone nyuwun ngambil pustaka Jamal Simasada. Ya ora. Waduh lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Kyai Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Bonom wong liya nyandang Petro maling gen kula entek-entekan. Apa kok? Heeh. Jam piro le teko? 1:30. Aku 1:30 ning gonamu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene Tro, wis tak dol. Kowe ditagih semaya wae kok. Ora tak ngonone tegelan, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge ming lah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngeling rembug nang kene iki, Pakde.
Rikat lampahing rata tanpa antara prateng suku ning argeram kang tumingal geram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna imbal wacana praptaning nata Ndrawati kadharaken Raden Harya Setyaki kagiat sangging samya mulat. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta aning asta lho lah iki malah yen ngono bejo kemayangan Kresna apa pancen wis katon padhang kana negara Ndrawati wekasan Jati wis kundur maneh marang Praja Ngamarta lho nun sewu kok Prabu kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta Gusti kowe aja guyon kowe mau tak tutke tak derekke sowan marang negara Ngamarta jare negara Ndrawati ketaman pegebluk mula tumuli aku nderekke sowaning Yayi marang Praja Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamu Semyang Jimat Limasada. Yo aku seksine. Malah ora mung aku Janaka ya weruh Puntadewa ya maringake pusaka. Nganti aku tegel nundung karo Dewa merga mbelani karo Kresna kakangku. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Lah kok ketiban awu anget aku Setyaki wonten timbalan. Mula ning dalan pun Kakang lak tansah rerasanan lawan Siadi. Siadi kelingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun Kakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane katon negara ingkang endah nanging kaya ilang kekuwunge iki ana ngopo Setyaki? Nggih kula kemutan Koko Prabu nggih seksinipun Setyaki kula nembe sowan dinten sakmangke menika Werkudara seksine Setyaki aku lagi wae sowan ning negara Ngamarta malah tak sawang Datulaya wis katon sepi tumulipun Kakang Ngambandir Gantara niti priksa kanan kiwatane negara Ngamarta. Lah kok malah Koko Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe stripun badhe nyuwun priksa menika wonten lampahan menapa? Lah talah tenan ora. Waduh. Lah kok ora mrucut ucape Antasena. Kandhane kok. Apa ora? Pak, oh. Korban adimu lanang sing tok labuhi ora ana nyatane. Waduh. Sak kira ki nek arep waduh. Ora waduh iki wis kebacut kok waduh. Wah, Sedewa, aku njaluk ngapura. Iya Dimas, ora dadi ngopo ya iki? Ngopo to, Bu? Suwene meneng wae kok cerewet ora. Lah kae njaluk ngapura sapa? Wong Sedewa wae ora ana. Nek ora diwangsuli engko nesu. Gong, nun, meneng sik. Iki Lembung Wigati, siap. Menika ateges negari Ngamarta kedatengan telik Mangendrajala. Wah, ketekan telik.
Ingkang dusta pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Waduh, mongko pun kakang dadi saksi tama. Atur Nyai Prabu Darawati kunjuk Nyai Prabu Darma Kusuma wekasan Nyai Prabu Darma Kusuma maringake pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Inggih. Werkudara tumuli mentala kelawan adimu lanang ngono to? Iya. Wis, perkara iki ora sandadak padha digawe getun. Jerengsing jeneng lelakon kuwi adile mung dilakoni, pacoban kuwi adile mung disandang. Yo. Mula sesuk meneh kuwi sing prayitna ngati-ati. Aja gampang kepilut marang gebyaring busana, aja gampang kepilut marang akeh raja Brana Picis, aja gampang kepilut marang esem kang manis sarta manuhara. Ingkang saknyatane kuwi bakal dadi racun tumraping para Pandhawa. Yo, aku njaluk ngapura, Dara. Nggih. Janaka Yai Prabu Darma Kusuma dikanthi derekna Tindak menyang ndi? sowan ning Karang Kadempel. Petro, dalem. Bapakmu piye? Lho, sampeyan pun presone bapak loro. Wis. Pun dilek? Durung. Waduh. Mbeto napa? Ora nggawa apa-apa, Pit. Wah. Jeruk-jeruk ora masalah. Sing kecut wis. Nggo linu-linu untu ya, Tru. Mangane linu uripe. Ha iya. Tolong linu untune. Ha iya. Sowan ana ing Karang Kadempel, Kudara. Yo. Mengko manut karo ngendikane Kyai Semar. Yo. Kabeh diganti ning negara utawa ning Karang Kadempel. Elinga. Pandhawa tanpa Semar tak kira bakal nungsang puyang lakone nggudel bingung numbuk bentus ora weruh kiblat. Yen tanpa nata Ndarawati wae tak kira Pandhawa isih isa nata marang uripe. Nanging yen tanpa Semar, merga Semar ki pusaka ing bisa kandha jimat kang bisa ngucap sapa ing cetakan kelawan Semar ingkang lali dadi eling, ingkang luput tu muli dadi bener, ingkang bengkong tu muli dadi jejeg. Yo. Kok ora Bu? Nggih. Monggo dateng Karang Kadempel. Yo. Petro, nun. Sowan bapakmu. Alhamdulillah, Gong. Sinuwun Ndarawati barang arep ning Karang Kadempel. Wah, wis Semar ki mung etok-etok jan. Ora, ngawur senare. Apa mung golek sumbangan ya ora. Iki anak apa to ya? Anak kodhok. Ngayal kan. Monggo sinuwun. Kok Prabu? Yo, ayo. Ora Kudara. Yo tak derekke. Antasena melu ya nggih. Ya, Pakde ngestake dawuh. Setyake ayo. Monggo kula dherekaken Kok Prabu.